Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana di channelku Tony Bocah Sumur Besar. Oke lur, iki ceritane arep tuku bakso iki. Kancaku duwe lontong. Iki pengen tuku bakso dhisik. Wis lemar iki ke seruanku tuku bakso. Iki karo Adit pengen perjalanan. Jalan-jalan bersama teman sangat menyenangkan. Hilangkan keluh kesah seharian. Kita harus selalu bersama dalam suka dan duka. Kalau jalan-jalan kita harus tetap hati-hati agar sampai tujuan dengan selamat. Kita harus selalu bersama dalam suka dan duka. Kalau jalan-jalan kita harus tetap hati-hati agar sampai tujuan dengan selamat. Jalan-jalan bersama teman sangat menyenangkan. Iki langsung wis tutuk nggon. Oh iki baksone 5.000-an. Iki ana bakso mie ayam. Iki langsung Adit tuku. Iki langsung berjalan mlebu. Iki rame tempate. Oh ya rame tempate. Oh iki bocil-bocile, ono bocil lagi mari tuku iki lagi sepeda pak kirno langsung iki mlebu nek warunge. Oh iki ono bocil lagi mari lagi mesen bakso iki. Oh iki barang lagi tuku iki ono karoken barang. Oh iki Adit mesen bakso karo mie. Oh iki ana kolame barang. Oh kolame hargane 2.500. Oh iki bocil-bocil lagi renang iki. Oh renang. Iki ana pelamponge barang iki kene. Di daerah Banjarwati Pati Lamongan iki wae Pak Hasiloi. Iki Adit takon dudusan jarene isin. Oh bocil-bocil lagi dudusan. Oh iki bocil maneh. Oh iki semari dudusan mentas. Oh Adit dudusan jarene isin jarene iki isinan iki bocil-bocile. Bocile iki bocil lagi dolan lampung renang karo kayak lampung. Oh iki bocil babalane kolam. Oh iki Adit dolan banyu. Oh iki cek dolan banyu iki langsung dek sandal klambine bocile. Oh langsung dudusan. Iki pesenanku wis dadi
Oh iki pesananku wis dadi. Oh iki ya luwung ning tuku. Langsung iki delok renemane Karadit. Tuh. Iki karo Adit tuh bocil-bocile. Sanane delok kolam nih daerah Banjarwati deket masjid. No iki dudusan bocil-bocile. Oh iki ana lampunge barang gini-gini. Ono lampunge. Iki langsung Adit awe aku ana kura-kura. Oh, ono kura. Iki Adit dolan kura-kura. Dolan kura-kura. Ana kura-kura barang. Oh. Oh, ini kena nang owap. Oh, enak ya. Adit, ayo. Wong loro 7.000. Iya. Pitong Dit. Loro ta. Asli mau ganti luar yo. Masale mau ngejak iku no enak di do. Asale ngejak pino no. Nek basi pino yo. Hah? Iya, di Iki gawenanku wis digawe no. Iki wis mari iso oleh kupon ngumpul 10 langsung oleh gratis bakso. Iki langsung perjalanan. Iki langsung nggo bocil-bocile. Iki langsung perjalanan nih omahe kancaku. Oh iki karo Bro Adit. Oh iki bungkusanku tak titip Adit iki. Oh tak titip Adit. Iki akane sapa iki? Sederani wae. Ayo mulai. Ayo. Cah Tony kok wae ya. Astagfirullahaladzim. Iki wis mari oleh bakso perjalanan mulai. Oh wis iki perjalanan mulai. Di wes. Ayo. Apa? Lu. Apa? Alhamdulillah. Wes tutuk omahe kancaku. Oh iki Cak Yudi. Oh karo Adit. Oh wis sampe nggon. Bro Adit. Oh ini Nyemek iki jenenge. Ana ayame iki. Iya. Ini aku wed gede. Kotak. Mbok tak kono ya. Di basone ton? iki baksone Bakso 5.000. 5.000-an. Nah, wis oleh bakso lho. Bakso dikei sambel. Oh. Jan. Kopate sing oleh
gunungan mau itu Oh, belang aja. kayak Buka-buka berkah lur kayak kupat. Kaos. Nawang. Nama kak kupatan, kupatan. oh bocil adit tuku mie sama oh iki baksone iki bakso warga 5.000-an oh ono mie ono suun Sukon. mangan On tahu. Rencananya mau jadi bloknya apa yang jenenge alase lho. Kayak cuaca pau panas. Cuaca panas ya mau tak mendas. Jadi setahun bungkus terus mangan sama gini. Suruh adit biasanya wakai tata kaya duit lawan duit ampau ya oleh 400 pinter oleh sak mana kayak terus tadi cari malah namanya Bawa gini gak tuku 5.000 oleh 10.000 barang oleh Oleh. pendoleh gede tadi ini 5.000 ono gede mana sih gede ya ini yang 5.000 cili-cili ini traktir ya enak cili-cili ini gue emangnya gue senengan gue enak lor emangnya gue pentoleh kuasa daging biasanya kan ono bakso murah dulu bakso ayam toh ini kayak sek campur ayam karo daging ini gak daging tok lho tapi ya kerasa dagingnya enak Broto ini sing segelet marung rono broto. daging biasa daging kalau dia tahu nih kono soalnya tahu dikon gawe tahu bisa Bener daging. ya Ya wis, dale yo akeh dagingnya mungkin ana campurannya ayam. Tapi dagingnya sek kerasa. Meniki recommended ya enak ya, maknya bunuh. Kalau ini buka beli barang. Beli barang buat. buka Apa ya? sampai jam 10 Aku dari jam sama Dia sampai 2 lu. lagi 5.000 wis entek karek lontong sitok iki oh adit saya gurung ngentek nomi ayam iki oh tak yudi ya wis entek iki Oh, cile enak ini mie nyemek. Brotoni entek oh. Terus wae ditambah. Rugi tenan. Tan ton. Pero rasane tak tamani. iki gurung adit gak ngentekno wis aku mami ayam iki kurang sek kan saiki gak ngentekno dit dah ngakoni nang dit Wae man. Piye rasane? Mantuk to ya apa? Enak tapi mantuk tok. Hah? mine ngepesno Masih ngepasno piye? yo masine mine empuk Empuk. enak wis Rasane. Hmm? Dis temenan. dis Ate anak
Bro Adit iki kok pedisen. Entek bos. Oh. Bro Adit ngombene es puwut lho sakmene yo. Kon kewarken iki, makane iki sakmene akeh kok terus mbekmu. Oke lur, sampai samene keseruanku tuku bakso karo ndelok lenang gini pinggire Pak Siro. Iki langsung mangan mbek Kayudi karo Adit. Wis tak elingno ojo lali like subscribe channelku Tony Bocah Sumur Besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.